Indonesian niku menungsa pengawak buta. Niku menungsa pengawak buta sing pripun? Nyatane saking dhuwur niku tanpa bantuan umpamane 130 juta ditibakaken dugi ngisor 7 hidup sing 60 niku dipangan buta. Niki satria pengawak buta nggedhekaken dhateng pribadine dhewek mboten eling jenenge wong dadi pamong. Pamong niku sinapa? Dadi pemerintah sedaya niku pamong. Pamomong sing kudu bisa ngemong kali sing dimong. Lah seniki pamong yang mboten bisa ngemong mergane nggedhekaken wetenge dhewek. Iki pemerintahane. Niki asline entene sing teng tatanan negara Republik Indonesia. Saking mriku kenging napa wong sing sawahe 300 ubin kok nampa beras nampa ndung, sing ora duwe sawah ora nampa satria pengawak buta. Merga sing nampa niku dulure dadi RT dadi pamong, wong sing mlarat karena